Pinanggih melih Mbak Lucy. Wilujeng dalu pinanggih malih dulur lanang sedulur wedok. Nggih, salim rumiyin. Inggih, alhamdulillah sehat nggih Kang Mas. Pangestunipun sehat walafiat. Jenengan nggih sehat mawon to? Pangestu panjenengan sak kanca kula diparingi sehat senajan radi glerek-glerek mboten sekeca tapi pinanggih sedulur lanang kalih Mbak Yu wedok kula semangat 45. Alhamdulillah. Seperti malam hari ini. Inggih. Bidal saking Ponorogo jam pinten? Wow, tabuh gangsal. Gangsal nggih. Injih ngapunten radi randat Ngaten. Rawuh mriki jam pinten dugi mriki? Rawuh dugi mriki wau jam 8 dalu. Panjenengan jam pinten Kang Mas? Kula wau magrib jam 6 dugi mriki. Alhamdulillah. Senajan Bapak Yoyok kali garwa niku ngasta dosen tapi piyayine disiplin. Wau nggih nderek upacara to? Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, bisa sebagai contoh loh panjenengan kaya sapa to sing ora pirsa Mas Cahyo Kuntadi asmane Nguncoro menika keng garwa menika kanca berjuang dalem. Ngaten nggih. Wiwit taun pinten le berjuang kalih Bu Kesi? Wah, jaman riyen tasik bujangan kencling-kencling. Ngaten. Jaman Sumurmu Nyapa gas to? iki lho. Oh nggih kesupen kula beto codot. Kesupen. Ngapunten nderek tetepangan nggih. Masa senajan to ala tanpa rupa kados mekaten nggih. Niki pelawak kondang. Ya aja ala tanpa rupa ngoten Lah, ya niku. napa? Nyek ngoten niku. Ora apa-apa. Alah. Ngeten lho nun sewu. Jenengan lek ngelokke piyayi ngoten niku padha karo meremehkan Tuhan karena ini adalah ciptaan dari Tuhan. Mboten meremehkan Tuhan tapi kula wau mewakili penonton ngeten nyun sewu. Sing medal Pak Yoyok riyen dalange ganteng ra ilok-ilok putih kaya embuh. Bareng to niki medal sanding kula. Alah pelawake kaya oglek bur gas ku lho. Oglek bur gas. Lah iki apa sumur gas iki dienggo ngoglek. Berarti pasangane berarti pisan. Luar biasa. Sampean yo nderek anu karo nderek bagekne Pak Dalang. Endi mau dalange? Oh iki apa ndasku Ya, kurang. ta. Ndase kurang mriki nderek Seto, tetepangan. kaya napa tasih dulur kalih bintang tamu pas teng Ponorogo wingi nika. Yayu. Yayu Putri nika lho. Oh, Yayu. Nggih. Yayu nika pun matek ketabrak Scoopy. Nggih. Insyaallah. Niki kula niki adike. Oh, adike. Nggih. Wong matur karo dalang tek kaya ayu-ayu dhewe terus ngenang ngene. Lho sing ape ngebur kono ku lho sapa? Piye to? Sampeyan ora pirsa to? Pak Dalang ki minangka presiden ning panggung iki. Ngerti. Awake dhewe kudu manut karo Bapak Dalang. Sopan santun kudu dingerteni senajan to Mas Yoyo iki masih muda. Iya. Kita tuh harus hormat seperti Bu Lurah juga begitu. Aja banding-bandingno karo Bu Lurah. Awakmu iki rumangsamu terus ayune ngungkuli Bu Lurah po. Awakmu ki nek ora macak roh dhewe aku. Nyapa? Kowe rasa buka wadi ning kene, aja ngisini-sini aku. Ngene kemayu ngene aku ning gone Mbak. Loh, aku mah diarani kembar lho karo Bu Lurah. Sapa sing ngarani? Lah nek sing ngarani Ibu-ibu kembar. larang ning kawon. Sing ngarani kembar ayo engko esuk do ning gone Mbak Lucy. Isuk-isuk Mbak Lucy engko wajah asline ra ketara. Piye? Ngoten niku. Ter ngangge daster ya. Nggih, ketara. Wong ayu ki ora iso ngungkuli kaya panjenengane Bu Lurah. Ayumu ki wis alah entek. Bodine lho Bu Lurah nalika ngendikan karo Jumeneng, bodine ngene. Kaya nawon kemit iki kaya nawon ndas ngene. Mantep gudhemu kuwi. Ya, lagek roh daleme wis. Aku jan Mas Yoyo. Pripun, Mbak Lucy? Kula iso mlungur ra iso mingkem-mingkem jenenge dalem kok apike kaya ngono. Mbak Alah, mingkemne. cagak kok gedine sak bokongku. Saka niku to. Jenenge saka ning kampung niku po. Alah iki rong bokongku rong tronton iki sampe gek iki unine ber mm. Iki ya melu-melu kan. Rekake nggih melu-melu. Oh, bangun joglo ya? Bangun joglo. Napa? Ning Bu Lurah iki cagake piro mbok hitung? 16. 16 Terus nggonamu piro cagake? 32. Sugih awakmu lho karo Bu Lurah berarti ya. Lah nyolong pethek no Lah, iki. iya. Masyaallah Nyolong petek sugih. Aku ki nek kae ora perkara sugih. Cagake ya kaya Bu Lurah gede-gede. Cagake kae ora kaya Bu Lurah. Lah piye? Pring.
Lah tak dene lawang ngarep mau masyaallah Mas Yoyo mlebet niku pun ukir-ukiran pintu sampai kamar juga pintu ukir-ukiran apa kandel-kandel ngono. Lah omah ngarep ya bek ukir-ukiran ya arep mlebu. Nek raimu. Aja mbok kono nenek isin aku. Iya to? Kae ngarep omah ora ukir-ukiran. Lah padha kae Padha apane dibadhok rayap kok padha. Ngono kok sombonge ra ilok-ilok ngenyek aku ya ngono padha wae. Sik sampean prisa daleme Bu Lurah lak gumun to. Gumun kula dereng ngertos masjidipun. Nuwun sewu menika langkung megah, langkung mewah, langkung indah. Lah pedomane Bu Lurah piye carane masjid harus lebih indah daripada rumahnya pribadi. Napa tang untuk Bu Lurah? Mergo ngerti ora? Ya napa? Bu Lurah kae wis percaya yang tergandung di Fatihah iya kana na'budu wa iya kana nasta'in. Marang Gusti muja lan nyembah, marang Gusti nyuwun lan ndonga. Mulane Bu Lurah sukses iku iso-iso kaya Bu Lurah itu semangat ada Pak Utomo yang hebat. Mereka berdua untuk menuju ihdinas siratal mustaqim. Jalan yang lurus untuk semua warganya. Lek ngene iki jan benek. Aku gumun julang lho. Kok iso ndalil panganane iwak kirek ndalil. Mangan iwak kirek kandhake wong kono wingi tak kei semangkok ya dientek. Lah ora ngerti jare tak takoni mentok-mentok ngono. Ha wis tak rasani to. Niki lho, iki apa to Dik Jolang? Niki nuwun sewu rica-rica kambing balap. Oh, enak padahal asu lho, Mbak. Lah aku diblocokne lho aku tenan. Lah tak pangan entuk 20 no. Kok enak ki asine apa to? Kambing balap. Kambing balap apa? Niku nuwun sewu asu Pak Dalang. Ya Allah, alhamdulillah kok enak. Mergo sehat. Nyun sewu nggih, nyun sewu sampean muni ngono kok ngendikane karo Pak Yoyok munine asu kok diparani nang aku nyapa? Areng ngelokne. Ora. Aja ngamukan. Wongku innallaha. Lah tapi ya tersinggung to aku wong jenengan ngendika karo Pak Yoyok muni aku iki nuwun sewu, Mbak. Aku iki nuwun sewu. Mataku kero. Oh, bae kancane gareng. Kaya jenengan iki ngendikane lho, pesedet. Iki lho. Rupane ning kene iki lho. Kurang dhuwur. Mata kero kok mbok kon panteng. Dadi nek umpamane Piyayi Putri iki nek ketok pasuryane apik, nadyan to mripatku ndiluk ning asline sing tak pirsani kan Giwang. Bayu. Giwang nek jenengan sing agem iso gwedhi-gwedhi ning pantes. Giwang dito iki lho, Giwang iki. Oh, ndasku kurang munggah to. Iki dodo. Mulane Giwang kok nyemol. Ceng. Yo ora. Rupane kok silit handal. Alah silit dandal. Wong rai ke nggo tandha mok iku lho si A, si B, si C. Rai nggo bedakno piyayine. Ning perkara wong lanang ki aja gengsi. Rai elek, rai ganteng. Manuke padha ae. Lho. Kok jurusane langsung tekan kono iki lho. Lah jenengan ngerti nika napa? Merpati to? Lah merpati mriki nek karo Solo sami mboten? Padha. Lah nek merpati mriki karo nggone Mbak Lucy Ponorogo sami mboten? Padha. Mulane wong urip iku aja lali sangkan parane. Lho, wong urip kudu parane kok rene iki lho. Bocah iki kak mau kok horor rek. Tak omong sangkan paran nek saka Gusti to munggah sangkan paran ngono. Lah Gusti apa langsung delodok dadi wong nek ra rono sik. Ngono Wong edan ora. Lho, nggih ta mboten? Nggih bener. Mulane aja do penasaran rono-rono iki padha ora ana sing Malang. Nggih. Nggih Malang ra enek Blitar ya. Sik to aku ki jelasno wong urip kudu eling lan waspada. Nah iki kok hari kemerdekaan 17 Agustus. Sing Mas Mbak Cangik mau ngendika ana Serikat Dagang Islam nalika tahun 16 Oktober tahun 1905 kuwi didirikan di Solo. Mulane berangkat kemudian menjadi Serikat Dagang Islam. Kemudian London rejek langsung gawe sing jenenge Divide et Impera. Perpecahan. Lho, Mas yo rai kaya kamus ngene iki. Wo. Nek lek aku hormat tenan ngerti divide barang kaya. Lho. Kula niku nek trima piyayi iki sarjana. Iki dosen kabeh lho. Dosen yo lah. Ngene iki sing menang dagelan nek dosen. Nyatane yoga dosen rawani ngadeg. Lho ditantang disepelekke.
lho. Mulane karena kita jangan melihat penampilan, lihatlah hasil kinerjanya. Kena bulurah wis kadung ngendika lho. Iki nek aku kok umpama desaku kok lurahe kados bulurah ngene iki tak coblosi terus. Loh, sik kok coblos iki apa? Nalika nyalon niku lho kula pilih kula coblosi terus. Walah mesti terasa. pundi ya pas suryane bulurah sing mesti langsung tak pilih. Lah nek model ngene iki dadi lurah, wo. Akeh rondo mesti. Lah kok iso? Ah bojone do dolan rono terus. Model ngene atuh. Ngenyek kowe ngenyek. Dolane ndi? Bojone Dolan rene. Akar alasane ngene ape jagong ring bulurah. Lah bulurahe mergo monggo. Lho, justru bulurah sing ngerti adab asor, ngerti tatanan lho. Aja ngenyek lho karo wong wedok. Wong wedok senajan tok kasar, justru perempuan sing kasar lek muni tek itu tandanggane sengput. Sing kandha Contoh bulurah. Sesuai ature Pak Dalang tadi. Persamaan gender, seorang perempuan bisa sederajat dengan seorang laki-laki. Contohnya bulurah gak kalah memimpin desa ngendi? Mojodelik. Mojodelik menjadi desa yang sangat maju dan luar biasa. Oh, alah. Ning wong lanang mending ora kalah, ayo. Wong lanang ya ora kalah. Dhewe padha lanang. Masya bulurah iki hebat, masya wong wedok iku pinter iki nek ora ana restu karo sing kakung ora iso. Tur wong wedok iki nek kesel ape obate apa to? Sing nggawa obat iku sing kakung. Obat apa? Lho. Obat apa? Kae nek wis ana ing panti busana Palerman, kula sayah Bapak. Ya wis, ayo. Hubungannya karo obat apa? Yuk, gen relax. Kersane relax yang sehari 24 jam kaya UGD mikirno kemakmurane rakyat. Dat endi mau lusi? Ya to. Koncone semene gedine karo. Wong urip iku apa-apa wae ya iku mau kudu kaya bulurah. Aja lali sangkan parane biyen-biyene piye. Ngono kuwi. Jadi tegese piyai mriki niku luar biasa. Wow. Yang luar biasa juga masyarakat mriki. Juga karena pemimpinnya. apa? Pinter milih pimpinane seorang perempuan. Rata-rata wong wadon kuwi gemi, rata-rata wong wadon kuwi pinter ngecakne apa-apa. Iya tapi aja ngrawuk cangkem. Ki Lah aku gemes loh. wong wedok iku pinter ora kawit saiki ning kawit biyen. Siapa yang dapat menjebolkan benteng Portugis, Belanda dan lain-lain? Wong wedok. Kok iso? Lho wong wedok do maca ayu, gurine sine dunak tenggok kae. Kangkung blonjoran ngisore granat. Lho, Zaman penjajah ya. iya wong lanang e granat ora iso mbledhos bedil sik. Mulane wong wedok iki ampuh saya mengakui. Iya. Tanpa ada pembimbing dari kaum lelaki atau bapak-bapak dan suami dan pemuda tidak akan menjadi ampuh. Mulane eling sangkan parane. Di balik wanita yang hebat ada Suami yang semangat. luar biasa. Dadi Ayo iki lho. Iya. Kat mau kudu rono tak. Dadi intine tetep gotong royong. Sing lanang gotong sing wedok, Sik to balenan omonganmu, gotong royong. Kok sing lanang gendong sing wedok, sing wedok gotong sing lanang, Piye to maksude? Sing lanang sing wedok gotong-gotongan piye to? Piye to maksudmu? Jelasno angel aku wis kadung muni. Lelaki dan perempuan Harus bersatu padu seiring sejalan. Lah, kuwi lah memberi mulane. support. Nek wong wedok dadi lurah, wong wedok dadi pegawai apapun nek saya tetep butuhno kaum lelaki utawa bojo. Ya padha wae, lek sing ngasta sing kakung ya tetep butuhne garwane. Ya ngono ku ya ana sing garwane kono-kono ku ya ana. Dadi kuwi lek nyontoni rapi meneh. Rapi piye to? Nyatane iki garwa-garwane iki ning dalem ning kene memberi inspirasi hiburan supaya ora penat. Iki garwane sapa iki? Lho. Ini garwane sapa? Garwane wong. Nah. Ayo. Garwamu apa piye? Lho garwane wong-wong, Pak. Ayo, Li. Alah kok api men bojone jolang kaya ngene. 17 Agustus yayake kudu lurus. Nah. Apa? Angger sing ketok maju. Yayake apa to yayake? Lungguh. Paling ndak, paling apa paling lenggah. Ayo sing lurus. Aku ya ora mudeng basane kok. Sing lurus. Ayo sebelah bukesi rontok mundur. Nah,
kok gede men to. Rene lho. Piye karep-karep bariske ngono ya? Apa tak bariske ora iso lurus ana sing rene ora enak. Jadi lho mulane kenapa sekarang itu dengan kandungan arti merah putih merah berani putih itu suci. Nek cara dukun utawa ngilmu kejawen marmati kakang kawah adi hari-hari getih puser sedulur papat kali mau pancer bali ning asal usule. Lho balik kene nek. Lah rono nek iku entuk ta ora? Wong pancen wong urip ya asale kok ngisor ora ana wong urip kon dhuwur kuwi. Wong urip ngono mesti dadak diduding ngono kuwi. Lho ora asal. Ora isin lah apa wis dimik cah papat nek isin. Kabine tekan diti. Wong kaya perawan gayane dandane. Lha njikok cemiti. Lah ngono ku ndak sing ape nyekel sapa? Langsung tulisi selawe nyekel ngono. Hei, kowe penghinaan murah men iso selawe lho. Lah pinter ta umume pinter. Yang jelas nih, masa aku selawe. Sampean iki ini wanita lho. Nggih. Nun sewu, kula jenengan terlahir dari rahim seorang wanita. Kok iso ngregani ngono iso selawe lho. Lah, pinten to. Paling ora ya 17,5 lah. Jare malah saya murah. Ya. Dalange yo ketoke hobi. Lambene ora. Sik tak selani sik. Nggih, monggo-monggo. Niki, mangke Mbak Lucy kang nembang. Nah, sing jengleng iki Mas Julang. Oke. Siap. Pengirim dari warga masyarakat Mojodelik. Kirim salam buat Bu Kades Ibu Hajah Yuntik Rahayu. Semoga sukses selalu. Amin. Berkah, panjang umur, diberikan kelancaran usahanya, diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun tembang Caping Gunung. Oh, teng mriki niku fardhu ain. Apa kuwi? Wajib. Caping Gunung kuwi? Kok iso? Kok dalang utawa yoga ning kene ora iso caping gunung berarti belum senior. Mangsamu. Kene iki ape golek apa-apa komplit. Apa? Lho kene nek niat ora ana listrik ora susah piyayi kene. Obor gas pirang-pirang. Oh iya. Khusus awakmu kok bengi ra oleh kondur ya. Masak. Lah ngapa? Wong diweling karo bulurah. Anu piye bulurah? Liyane iki gak penting wis kondur gak ora ngendikan apa. piye? Saka tresnane karo Mas Julang. Alah iya dah. Saka Ngendikane piye bulurah tresnane. mau? Sesuk wis do kondur pamit tak sangoni pisan Mbak Lucy wis lunas. Perkara Mas Julang wis spesial aja oleh kondur. Ngendikane bulurah kene ya. Arti cemplungne ngono lho Mas. Wong kuwi ape muni nggo tumbale mbok ubet-ubetno ya. Tapi Bapak Dalang luar biasa. Saya berkali-kali sowan ke Bojonegoro dan Bojonegoro itu penonton wayang yang nambuan. Luar biasa, tepuk tangan untuk Piyai Bojonegoro. Wis gak tahu sepi lek bersama. Mbak Lucy muni nambuan, kono keplok-keplok takon ana nambuan niku apa? Lho ngerti lho Piyai kene cerdas lho. Lek nyatane nomor 1 se-Jawa Timur. Ya nyatane mbae sing kudungan ireng nambuan iki apa le? Tiwas keplok-keplok. Ya padha ae kowe nerae basa sing ngene-ngene mang Mbah Putri ya ora mudeng. Kuwi ya apa to le kaya tak aku kae. Kae wis lali kok e. Yo mau yo ngentekno. Caping Gunung Mbak Lucy jenengan sing nembang, sing jengleng Kang Julang. Nggih. Pas kuwi. Nanti juga ada niki putra daerah. Nggih. Pun astring derek dalang pundi-pundi. Dik Jenita. Siap. Nggih. Sik tok. Lho, jenggleng. Ya dikasih jarak, semono kecedeken ora. Nyun sewu kok iki wujude iki kaya ngene iki tapi kok birahine gedhe. Gila. Sumpah sene ngomah HP iki. Bojomu ndelok streaming lho. Oh, bojomu ndelok streaming lho. HP-ne pun gak kena nggo ndelok streaming, wau katut kekumbah. Nyuwun sewu Mas kaya ora pirsa telek garwamu Cina. Ayu banget putih iki lho nggih guman lho biyen oleh joleng apa mendem aku kok gelem bojone. Cina putih banget bojomu. Sik. Kae mone kan ana cah bintu. Iya. Wireng ngono eli anggere wong do nyanyi terus tak glandang mengguri tak dusi ning pom. Lho lah kok ketok resik bar sak sabune kok resik awake putih kaya Bukesi. Akhirnya terus tak nggo dhewe. Ayo didusi. Walat karo bojomu. Anjar sekar ae. Kene wong ki riwayat, nek kene punya cerita saya juga punya riwayat. Iya. Ya. Nano. Ya Mbak Lucy. Apunten niki ra diwaduk. Kenapa-napa? Uih, Sik turung. ditato gambar wineh. Wineh mbahmu.
Lah iki oyote. Cenanangan ora Coba dolan. yang ngono to. Sabar bengi Medelan 50 iku kudu tenanan iki. Piye jenglengane Mbak Lucy wi? Piye, Mbak? Piye? mboten krasa. Oh, kok ora krasa. Lah piye wong 5 bareng? Yo remuk ngawur ae ora. Nek ajake ancene dhek niku mboten ikhlas lek kalih kula niku. Ikhlas, aku sumpah. Aku wis ngerti seleramu dudu aku. Aku ku ikhlas sumpah lho. Lho, ora apa-apa lho lek pomo kowe diunek-unek ning kene iki sajake kat mau ki plegentuk-plegentuk pengen karo Birgita, pengen karo si gendok sing cilik kae kat mau lho duleki aku ae. Sing niki Sindene Pak Yoyo ayu. Sing niki sekilo pinten to, Pak? Padake buah ya ora. Lah nek tak tuku kabeh ora entek, wong aku butuh mok sithik wae. Ora. Endi mau lho? Wah, keri. Kek. Ora pareng kuwi sinden petingane Pak Yoyo. Lek kuwi ngalih engko rubuh pangkune. Lho, sinden bakune Pak Yoyo ora pareng nggih jimat. Iki diajeng iki lek nyinden sing klasik-klasik ora pareng jumeneng. Oh, pantesan roh aku kok langsung kul wah kata wong sono. Lah trek kowe bangsane blas saitane lagi. Lah ngersane iki lho sing Tak iki. dudohi cahayu. Cahayu banget tak dudohi. Sing ndi? Iki mripate ya ora kira milih dhewe lho, Pak. Kok mesti ngokon aku dhewe. Gumet. Ayo Nduk, iki njajali lho sing urung tau dimik wong. Sik Wah, to. kleru kowe. Sebagai seorang lelaki. Ngapusan. Engko diujak nek. Sebagai seorang lelaki ki piye carane perempuan ben tertarik karo sampean sing gentle ngono lho. Nah, dodone buka. Dodone buka aja mlebu ngono. Buka. Nah, rada mendak. Mendak. Terus cedhaki, dicedhaki. Mendak neh. Nah, mendak siji, mendak loro, nyewu. Nah, Alah, kok malah kaya wong bancaki wong tinggal. Kene nok. Ini. Jumeneng. Hes. Yo ngalah nyawang iki kaya ndelok TV 15 in. Dalem Om Jolang. Aku mbiyen yo ngono kuwi lho. Alah, Zaman prawanku karo Bu Kesi. Ayu ngene. Ih, Awakmu yo lencir cilik. kuning. Lencir kuning kaya iki. Persis ayu ngene. Ayu. Telek. Om Jolang bagaimana Warati, kabarnya? Dek. jajal, itu semangat ora lek ngejeleng iki semangat ora jajal. Iya. Beda ora karo njegleng Mbak Lucy. Ya Nduk. Dari mana ini? Yen ngene lho. Yen Alah rasa mbok wurui. Waduh, Ya. sia-sia. Yen memajang ya. Kudu kemayu ngono ya Om jarene ya. wong lanang kudu duweni sifat adil. Iya engko tak Aja sia-sia karo bojo pertama. Oh iya. Bojo tuwa kuwi keloro-loro bibit kawite wong loro. Iya. Asal usule. Nah. Kudu tetep ditresnani. Eling. Aja. Nah, iki lho. Iki jenenge sinden abab naga ya. Nek ababku gimana Om Jolang? Awakmu aja nek kok abab ngentut ae apik kok. Makasih Om Jolang. Entuk tambene duren kok ya. Ayo Bir, ben marem Kang Jolang Bir. Yen memajang hamong karo janur kuning janur Nduk. Elok, semangat tenan membara. Enak banget Om Wah, Jolang. Makasih enak ya, Om uwe, Jolang. wah. Alah dodok wong kur mencolot pisan biasane iki lho ping 15.
Karo aku. Wis Iso kono. gelem nek karo ping pisan. Kono ben sak omong-omonge nek jengling awakmu iku kudu perlu ekstra tenanan, hati-hati. Soalnya bojono mi kudu Ah. diawet-awet ya Nek ta. jengling awakmu memang kudu hati-hati lah kae ora. Rasal jegleng aku rene tak endrem. Ora ning sebagai seorang suami yo kudu adil. Ayo. Jengleng iki genti yang mbok sepuh sih. Ayo. Semangate beda apa ora? Nek kono ki gampang nek jengling awakmu kudu hati-hati, kudu waspada mergone bojo nomor loro nek kae kolatar kowe masuk. Kaya apa ae sambung paralon mobil itu. Maksude iki ketinggal ngono, ketinggal. Piyayine kan gedhe dhuwur maksude king latar oh kae Mbak Lucy. Ngono. Ngono kuwi jenenge ngenyek wong wadon. Ngenyek piye wong ki lho. Lah kuwi kok latar wis masuk ngono kuwi. Padha karo lek wis tuweke ra penak. Ngene. Jelasno omonganmu, tak ndelep nek teko lumbangan kowe kok. Wah, nek model ngene ndas iki ya mlebu, Nduk. Waduh. Kudune ndas iki Aduh wae. aku ndek bojo kowe tak pakane wedhus. Ngerti wedhus apa ora? Roh, Dus lanang. nyapa? Pengen roh modele. Ya, genten kono tak jengkleng cemburunan andani mulane aja ngenyak wong elek-elekne lho. Ngerti dhewe. Ya, Kembang. Ya, Pak. kembak sik ya, Nduk, iki kok. Iya. Kok nek wis turu awake dhewe. Ya, meneh. siap. Alon-alon ae. Ya, alah. Lah iki kok wis gogrok iki, Nduk. Tulung kerok ana. Angger ngene iki dinukas turu. Aja sia-sia. Ora wong asal usule kok kono kok. Engko jam 2 terno aku ya, Mak. Iya, piye dipateni? Ning jedhe. Ngono kuwi marai nyontohi gak apik arep bapak-bapak. Lampune dipateni nek ape tindak supaya ngirit setrum. Jelasno. Lah, oh. Sik. Kembang. Ya. Wis kaya ape nyemplung sumur gas iki ya. Aja banter-banter no. Alah, kudu nguyuh. Iki wis tak omongi to. Angger-angger wong-wong wis ka omah iki wis tak omongi kudu rangkepan. Kok iso blubrak kabeh mang piye to, Pak? Pirang-pirang. Aja ngisen-ngisen kene Oh, kono. alah. Ki mau mangan apa to ambune solar iki. Wong ra hati-hati. Terontok kabeh gek wis panen pisan. Aduh. Gemes aku wong ra hati-hati. Piyai putri ki hati-hati. Iya. Kok Mbak Nom lho sak semburu Mbak Nom. Oh, Iya, iya, yuk. kita nanti berdangsa ya. saya anu, Pak. Alah. Aku ki nek ape wayah kene awakmu berdoa wae. Tulung kerono, Mak. Engko kerokan ora usah nganggo duit, nganggo untuku wis rantas iki. Iya. Ya lho. Benatin saiki genti karo kae. Dansa, yo tak tung tak ndong tak 3 4 yuk. Dansa. Sik. Karo kae. Karo sing mbok tuwek. Kula kon Dansa. yo alah. Ora sak dansane lek ora gelem. Dongakno aku muga-muga kuat yo. Iya. Nggih, Mas. Ayo. Alah sik. Ngono neh angger-angger.
Nelak-nelek ae. Sabar, sabar. Padane masa pucuk tuwe mencret. Gak ngerti kok. Ayo. Terima. Ya wis ayo. Dansa. Kayak kemau. Tak tung tak yuk. Oh, sing kono ikhlas. Aku digeret kon mrene. Iya, berarti Adis diikhlasne karo. Ya wis lek ngono aku tak mulih. Masalah. Aku ora sudi dadi bojomu. Ora sih. Kaya njunjung drem ae ora. Masalah, aku ya pengen masalah. Aku ya ora gendang aku. Mbok wae mesake Aku. Aku ya pengen masalah, aku ya pengen. Kowe kur nindang mbok nam aku ora lilo aku. Tak mulih ning Ponorogo. Langsung. Ora lilo. Bojo cemplung ning sumur lho. Rono lho. Pasti. Ngangkat kene ati bahagia, bareng wayah ngangkat iki bahaya. Musibah. Wong mbekno. Wong ora gelem telateni lho. Sakjane aku bobotku ya padha Birgita nek. Iya. Birgita iki paling pira kur 55 Mbak Birgita kuwi. Birgita 37. Awakmu ki pira? Selawe. Selawe. Iku kabeh apa iku tok? Bandule 85. Wong tau ning kantor ditimbang trimo di deleh ngene sithik 52. Mbok Pak Genti, ayo. Mbak Lucy Genti, ayo. Ayo Mbok Wek. Ayo lho. Iya, malah aku sing ketok tuwek. Oh, padha tuwek. Ngono lek gontok-gontor wong ayu mripate ora iso bersahabat kok ya. Aku age baru ulang tahun mbok amuki ae. Ndang. Kudu ade lho ya. Dek mau mbok wedok mbok kapake. Tak dak dansa terus Dansa. awakmu ki Iya, kok iya, ngajak apa ayo manut. Panas. Udan. Heh. Dosen lho. Waduh. Sopo? Lho, wong panas udan ora ditabuhi kok malah don ningali. Ning carane sampean ngendika ke ya ora kaya ngono kuwi. Piye? Kok pentilang-pentiling nyuwun sewu Kang Mas. Oh. Panjenengan tabuhi. Kurang. Lah piye? Nuwun sewu Kang Mas panjenengan tabuhi. Carane piye? Ngate panas udan ning tak gentu jreng dang tak gentu jreng. Oh, Aja lali paham. sangan parane dang tak gentu jreng. Oke, ngono gampangnya kaya ngono. Paham. Iya. Ya, Mbak. Panas. Udan. Gak bener kaya elekmu ngomong mau. Jreng iki aja nganggo tutuk. Tutuke gong dicekeli lagek jreng nggih. Oh alah. Sing cetha to Mas Jolang. Ketoke roh aku kok koyok roh grahana to Mas. Ayo buta ijo. Tok endi mau lusi. Angger-angger ndasku muntir dhewe kon. Panas. Udan. Koyoke enek dendam pribadi Pak Dik karo Priyan. Iki nek ora dijelasno sing tenanan, yoga-yoga ketok ora patek konsen. Dang tak gentung tutuke cekeli. Jreng langsung diteleng ndas. Tok. Kuwi anarkis lek kuwi. Ora nesu lek kuwi. Dagelan ki mboten parang jugetan nggih. Biasane lek dagelane gampang mutungan kuwi stroke. Jenenge dagelan iki ya wong. Ya duwe mangkel, ya duwe ngapura, ya duwe semangat, kadang ya duwe kesel. Lah wong dang tak
genthuk iki gamelan sejarah lho. Waduh. Sejarah kawit biyen sapa to sing kagungan sing tumbas ki sapa ra mau wis ngerti to. Dituthuk dang tak gentung jreng tabohke siji. Oh, tabohke siji to. Ngono angel men. Ya Pak Lusi. Angel men to. Ya sak nada. Odan Sik. Lah, Sik Mas. kok Nuwun sewu. kleru terus Mas aku. Nuwun sewu. Sampeyan iki nabuhi dagelan tang goleki bocah dicolong gendruwo. Lah jare kon siji-siji wis siji-siji lho iki Siji-siji ketibane iki maksude pentunge iki siji-siji, tutuke siji-siji bareng jreng. Jajal iki gendere, nadane sak pira? Hayalah sholat. Wong iki nduk nada wis kuwi lho. Sok Winong lek guyu sampe histeris lho. Sajake kok yo. ye, kowe pengen meteng. Kok langsungan ya. Ha nek umpamane ngono listrik pateni kan dadi peteng to. Wong sak donya listrik mati ora bingung ming piyayi kene tok. Nyapa? Kok iso? Ah wong sak donya anggere listrik mati, golek lilin kok kene ki tetep padang. Kono ku 24 jam ora matek.